Thank you.
Thank you.
kamar. Mulane bengi ning kidul lor, hiburane campur sarian sing idung ning sriyase sing ndang Mas Agus di atas. Jaman saiki salaman nggih. Kula sinten? Sopo, Ro? Kula sinten? Lah niki mbahe semerep kula. Oleh apa iku? Oh, semerep nggih, alhamdulillah. Matur nuwun. Nggih, pinarak nggih. Lho, lho, lho. Lah kok ngampirno ta, Mbak? Iya, ngedigoyang-goyang abi. Adik goyang-goyang asu. Iya, dan du.
Garis pendiam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pinanggihan Neng Sri Asih. Nggih, niki Sri Asih. Pak Bu sing dereng semerep kula. Pastinya sudah semerep nggih. Oh, basane. Nggih, dipun aturaken matur numbah nuwun ing kalih sing ingkang kagungan kersa. Nggih, kula matur suwun sanget dumateng Bapak Lasmin. Bapak Lasmin. Kalian Ibu Siti Maryam ingkang kersa ngersakaken kula sak rombongan Sri Asih. Nggih, matur suwun sanget. Niki dipun sambut kalian warga mriku, antusias sanget ning niki sing nonton wadah kok. Ketinggalan nggih cocok kok. Iki mugi-mugi mawon Bapak Ibu njenengan. Mugo-mugo nggih niki mboten namung sepindah niki nggih. Meneh rindune nggih dugiake maneh. Nggih ngeten niki Pak Bu, biare ning Sri Asih. Nggih ngeten niki priyantune, kula tau tebes saking Jombang. Nggih. Ah, adik nggih, adik niki nggih murah kok Neng. Murah sangat. Kampil masalah harga. Babila Bapak Ibu nyuwun gendeng resakaken lagu monggo njenengan nyuwun apa? Request silahkan. Nah, nyuwun apa Bu? Jarang goyang. Jarang goyang. Nggih. Setuju. Hah? Nyidam sari, Bu, nyidam sari Bapak jarang goyang. Sing pundi niki? Perahu layar. Monggo yang mana sampean dulu akan Mas. Goyang lagi Bu ya. Thank you.
Matur sampun, kula ladosi. Pindah malih niki napa niki malih? Perahu layar sampun. Ganti maneh. Mas Jono nyidam sari, Mas Jono. Nyanyi nge? Nyanyi ya mbak nge? Heya, heya, ayo bu. Masih barengan Sri Asisi Origine. Mari baby, rasa aku face. Mari baby.
jaran goyang menunggu. Masalah dan dosa ku sayang, cinta si cingku kau buang ngebuang. Jurus yang kan ku berikan, jaran goyang, jaran goyang. Sayang janganlah kau atun serem, hubungan kita semula ada. Tapi sekarang kecut bagaikan asa. Semar mesem, semar mesem. Iya yeah. Jaran goyang ini Bu, sangat menguras tenaga, betul Bu, beneran. Yeah.
ucap itu gak apa-apa penting kuat meyakani. Goyang lagi.
Mas Bos. Browsingnya belum keluarin loh, kalau sinyal. Ditutup pengremone nggih. Benjing duga aku malih kula nggih. Wah, cocok niku. Benjing kula tak mriki malih. Gayeng pokoke. Nggih. Kembali